bae. Iya. Salam kenal Mas. Aduh, jadi malu Dede. Cemburu saya. Cemburu aku. Hah? Cemburu aku. Bojone sapa Mas? Tukang kendang. Salah we. Tukang kendang sing kono lho ya. Waduh. Ora tukang senggaan. Iki Pak Nom ya Mas Andi. Iki urusannya pripun? Belanda, sak pupuh trincingan. Rasanya mboten usah repot-repot loh Mas. Alah. Perkewa arep nampone Mas. Karo bolo Matur dhewe. sembah Nyawer. nuwun. Tanggal. Aja sampean bagus tresno kuwi kira bakal ayo ora suwe aku bali bisa sumande ono sisih
nuwun, kasih Mbak. Mas Waki. Nggih. Matur sembah nuwun nggih niki cokek manianya Indonesia. Mas Medi sampun sowan wonten mriki nderek ngerakaken swasana wonten kalodhangan siang samangke wonten dalemipun Bapak Kasmono. Nggih mugi-mugi